Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam sore dolanan pitik. Ki Birma. Ki Jawa. Lagi wis persilangan ya. Ki anake BK sing putih ya. Oke. Aku duwe kaya ya. Sik. Ya Allah. Oh, untuk iki, guys. Anaknya 5 mata sitok. Nanti di grupmu. Gluk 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 gluk. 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 Gak enak, Lur. Mbuh nang ndi digluke. Loh. Tuh. Kan wis ro patir ta, Mas? Wis ro patir? Oh, tak kira wis ro kok kene. Hei. Bek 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 bek. Gang, gang. Gang, gang, gang. Gang. Ya wis ngene persyutingan liut sore ini, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut.